Mula diterangke teng mriki kan kawake planet-planet wujud iki asar muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati ruhi nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila ruhi ali wa sahbihi wa dhurriyyati wa ahlihi wa sahbihi Ibn Atta'ira Sekandari Sidna Syekh Ibn Najib Al-Hasani Radiyallahu Anhu Ma'afadullahu Alayhi Wa Barakatih Ma'asallahu Wa Karamati Ma'al-Fatiha Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ila Salat Al-Salat Salat Al-Nabiyina Alamin Alayhi Bismillahirrahmanirrahim. Summa dzakara nulin dursaba Syekh Ibnu Athaillah al-adaba ing adab asania kang kaping 7 min adabil hadrati saking biro-biro adabi hadrah al-qudsiyati kang bangsa kudus kang bangsa suci wa hiya lan utawi adab iku tarkuruna di ninggalaken pira-pira kebuduhan al-basyariyah di kang bangsa manungsa. Faqala mawadawu sapa Ibnu Athaillah ihalatuka utawi ngalehakene sira al-a'mala ing pira-pira amal ala wujudil faraghi ing atase wujude lega utawa kosongi waktu iku min ru'unatin nufusi saking pira-pira kebuduhane pira-pira ati. Al ihalatu utawi maknane ihalah ala syai ing atase suwiji-wiji iku wa utawi ihalah iku taslituhu nguasakane syai wa iqra'uhu lan bujue wong alaihi ngatasi syai wal muradu lan utawi kang den karepaken huna ing dalam kene bangunan iku tawakkuful amri mandeke perkara alaihi ngatasi wong bihaitsu la yatawajjahu kelawan sekirane ora tumuju sapa wong lahu maring perkara hatta yatayassara sehingga dadi gampang awu wujudu wujudi perkara wal farahu lan utai maknane farah kosong minasai saking siwiti wiji iku khulu sepine ya, sepine uang minuh saking syaib wa farahu lkalbi lan utawi legone utawa kosong hati iku khulu kosong hati mimba saking barang yusuilu kang nungkulakan opo maing hati wa farahul jawari hilan utawi kosongnya biro-biro anggota badan iku khuluwa sepini jawari minal asgali saking biro-biro kesibukan wa ra'una tulan utawi ra'una iku na'un warna hamki saking kumbrum kultu da'u sapa ingsun min adabil arifi iku saking biro-biro adabe wong kang marifat ayakuna utawi yen toh ana sapa arif iku kamilal akli kang sampurno akali saqibal dhihni kang landep pikirane
Wa min alamatil akli lan iku saking alamate akal, duweni akal cerdas, intihazul fursati utawi ngalap paedai kesempatan fil amali ing dalam amal. Wa mubadaratul umri lan kegancangani umur min ghairi tasmifin saking tanpa ngendi-ngendi wala amalin lan tanpa angen-angen. Izma karena te barang fata kang pot apa maminu saking wong ikula iwalo rano penggantiku maujud lahu gadu ima. Wa malan te barang hasola kang hasil wama ikula qimata orano regane ku maujud lahu gadu ima. Wa fil hadis lan in dalam hadis an rasulillahi saking rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sutuna rasulullah yukala dawu sapa rasulullah ala eling-eling wa inna min alamatil akli lan sutune iku saking alamate akal at-tajafiya utawi renggang an dari lughururi saking donya omahe kabuju wal ina batalan bali ila daril khuludi maring akhirat omahe langgeng watazawudalan amri sangu lisuknal kuburi gaduwi manggoni biro-biro kuburan wata'ahubalan gawe cawis-cawis liyaumin nusyuri gaduwi dinane tangi utawa nusur sumebar saka kubur waqala landawu saka Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kayisu utaiwu kang cerdasiku manwong dana kang ngoreksi sepaman nafsahu ing awak diwiniman wa amilalan ngamal sepaman lima kadwe barang bakdal mauti kang ing dalem sause mati wal ahmaku lanutai wong kang kumbrung ikuman wong adba kang ngetut buri akan sepaman nafsahu ing awak diwiniman hawa ha ing hawani nafsu watamanalan ngangen-ngangen soman Allah yang tersi Allah al-amaniya ing biru-biru angan-angan intahaus rambung apa dawuh wal kayisu lunut lan utawi manani al kayis iku wa utawi al kayis iku al akilu wong kang cerdas akali wadana nafsahu lan utawi manani dana nafsa iku hasabaha ngitung-ngitung sapa wong ing nafsu. Wa fi suhufi Ibrahim lan iku ing dalam biro-biro suhufi Nabi Ibrahim alaihi salam wa alal akili utai dawuh wa alal akili lan iku wajib ing atase wong kang duweni akal malam yakun selakine ora ana sapa akil iku magluban kang den kalake ala akli si akale akil antakuna utawi yen dono iku lahu kadhewe akil apa saatun biro-biro jam saatun nyatane siji jam yunaji kang munajat sapa akil fi ing dalam saat robau ing pangerane akil azza wa jalla wa saatun lan saat yo hasibu kang ngitung-ngitung sapa akil fi ing dalam saat nafsu ing awak diwene akil wa saatun lan saat ya tafakur kang mikir-mikir sapa akil fi ing dalam saat fi sun illahi in dalam ciptaan Allah azza wa jalla wa sa'atun lan sa'at yakhlukan nyepi sapa akil fi in dalam sa'at bi hajati iklan hajati akil minal mat'ami saking panganan wal masrabi lan minuman wa alal akil lan iku wajib ing atase akil alla yakuna utawi entah ora ana sapa akil kudu inan wong kang manggon illa li salasin angin krana telu pira-pira perkara tazawudin siji ngalap sangu lima atin krana kanggo akhirat au maramatin utawa hajat lima asin krana urip dunya au ladatin utawa ladat min ghairi mahramin saking tanpa panggonan haram utawa min ghairi muharramin saking liyane perkara kang den haramake walal akhir iku ingatasi wong kang duweni akal ayyakuna utawi ento ono sapa akhir iku basiron
Wong kang ningali, wong kang waspada bisa mani kelawan zaman akhir mukbilan kang madep ala sakni ingat setingkai akhir hafidun kang kerso lilisani maulisani akhir wamanan sebuahnya hasibang itu ngusuman kalamahu ing kalamiman min amali saking amaliman kola mengkositik apa kalamu omongan iman illa fima angin ing dalam barang yakni kang ma'idai apa ma'ing man intaha usrambung apa dawuh fa'ihala tuka mongko utawi ngaleha kene siro ala amal ing biru-biru amal wa ta'khiruha lan ngakhiraken amal ila waktin maring waktu akhara kang meneh takunu kang ana sapa sira fi dalam waktu iku farigal qalib farigal qalbi kang lega atine awil qalibi utawa jasadi iku min alamatir ru'unati saking tetengeri budu utawa talal wal hamki lan kumprung wa walan tawi kumprung utawa arhamki iku gururun kebujuk. Wamin aina laniku saking dilaka kaduwe sira anta sila utawi entah tumekan sapa sira ila dalikal wakti maring mengkono-mengkono waktu wal mauturan utawi kematian iku hajimun kang nerjang alaika ing atase sira min haitsu la tas'uru saking sekirane ora krasa sapa sira wala takdiri wusulika lan ing atase ngira-ngirake tumekane sira ilahi maring Allah la ta'manu ilahi maring waktu ilahi maring waktu la ta'manu ora aman sama siro min sublin saking ketukul akhara kang meneh ya ruduka anyar teka apa subur laka kaduwi siro wa faragul asfali lan tari kosong ibiro-biro kesibukan min haitsu wa saking sekirane utawi farag iku mawujud iku nadirun kang longko likulihi karena dawi Nabi alaihi salam nikmatani utawi nikmat loro iku magbunun dan kepingini fihi main dalam nikmat loro sapa kasirun wong kang akeh minan nasi saking menungso as-sihatu suwiji sihat wal farah bulan lego ayy kasirun tegesi utawi kang akeh minan nasi saking menungso iku fukitu huma kelangan sebab kasiro minunas ing sihalan farol bahwa binulan rugi sebab nas fi main dalam sehat lan farol id kasirun krono utawi agak-agak minunasi saking minuhum saking menungso ikula tajitu orang menungso pasiro ing kasir illa masgulan ing wong kang ketungkur bidunian kelawan dunya au maftunan uta ing wong kang kena fitnah bihawan kelawan hawa nafsu au maridhon utawa ing wong kang lara mubtala kang diparingi cobaan wa mafhumul kasir utawi mafhume kasir kang akeh iku anal qalila setune kang sithik minen nasi saking manungsa iku rozakohum rezekine ing nas sapa Allahu Allah as-sihata ing sihat wal faragha lan lego fa in amaru ma mabalamun kerame akan sapa nas ing sihat lan faragh bi taati maulahum kelawan taat ing benerane nas faqad syakaru monggo teman-teman syukur sapa nas warabihu lan badi sapa nas ribhan kelawan badi adiman kang agung wa in bayau mala lamun yaknyakan sebonas ing sehat lan farag faqad khasiru monggo teman-teman rugi sebonas khusronan kelawan kerugian mubinan kang bertelok wa kafaru lan padha kufur sebonas bihata ini nikmati kelawan iki-iki nikmat loro fajadirun mongko iku kang pantes apa antus laba yen toh den dedel alias den ilangake apa sehat lan farog anhum saking nas
wa huwa lam tafaraq aidan kelawan maneh iku min alamatil khidlani saking alamate ino wa sayati lan bakal teko apa kalamu sahi kalame syekh al khidlanu utawi ino kulal khidlani kelawan sekabehane ino iku antaqilla yen to sithik apa awa iku ka biro-biro penghalangnya siro sumala tuk biru nuli orang madep sopa siro alaihi ngerisi Allah fal wajibu mengkode kang wajib alal insani ingatasi menungso iku ayak to'a yentoh megot sopa insan ala ikohu ing biro-biro gumantung iman wa awa ikohu lan biro-biro alangan iman wa ya khalifalanya nulayani kokman ya ala iku ing pira-pira gumantunge insan wa awa iku lan pira-pira penghalange insan ayo khalifa lan ulayani sapa insan hawahu ing hawani insan wa yubadira lan keganjangan sapa insan ila khidmati maulahu maring gladani bendaran insan walayan tazirun orang enteni sapa insan waktan ing waktu akhara kang meneh idil fakiru karena utai wong kang fakir iku ibnu waktihi anak waktune fakir fala tajidu mongko ora nemu sapa sira ing fakir masulan ing wong kang ketunggul illa bi fikratin angin kelawan pikiran au nazratin utawa tegese pemikiran au zikrin utawa zikir au mudzakaratin utawa mudzakara saleh mikir au khidmati syekhin utawa ngladeni syekh utawa guru yusilu kang nekaaken sapa syekh ing fakir ila maulahu maring bendarane fakir waqad qultu lan temenus dawuh supaya ingsun li ba'dil ikhwani maring sebagiane pira-pira sedulur al fakiru dewa kang fakir as-siddiqu kang bener kang banget benere iku laisa ora ana iku lahu katia fakir apa fikrotun pikiran wala hadratun nanti kese ora pikiran illa fil hadrati angin dalam hadrat au mau to barang yusiluhu kang neka akan apa maing fakir lil hadrati maring hadrat wallahu ta'ala lan utawi Allah ta'ala iku a'lamu kang luweh ngawarui.